Jaya anggota ake sira cumangka parane jeneng sira sanutus minangka duta lakune ing alengka dosa muka kya tetepno sabyane ngunturake karwaning sun rekyan sinta parane
bekti pinang kanyo bagune yen berkukuk utawa ton karang abang prajane Usyaka arep putra Rasanglar kridaning budaya Jawa sentak eco yo so mingkir awas kang mardi sibi asina resmine kita sinuba sinukarto Tarto pakar tinding ngilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji makanane apa onde-onde jomo ayo para kanca taat ing agama yen uripe ayem tentrem uga mulya pidul kae apa manuk Baladewa makanane apa onde-onde jomo ayo para kanca taat ing agama yen uripe ayo tentrem uga mulya Klenteng kuning iku kang dadi asmane Abu ande lumut ketemu ono putri kakang
Siapa suka boleh ikut, bawa gitar goncang pilot, jangan lupa minum anggur, Tanjung Perak Solao. Manwong ayu ora sembahyang, eman wong ayu ora sembahyang. Ayu endi marang Siti Fatimah, ora lali bekti mati zaman wis akhir, bumine goyang, kali jukir nagarane kucang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane goyang, langite goyang, kali jukir nagarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane sungsang. Atine kafir imame ilang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang, kali jukir nagarane goyang. Zaman wis akhir, dunyane sungsang. Atine kafir imame ilang.
ayo kanca padha sing eling marang Gusti kang peparing. Yo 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 panas mlaku ora gawa payo sandale diseret lamaane mlangkung Surabaya keker kusine Madiun Madiun Jakarta tapi tetap merdeka. Ya salam asik. Oh ah oh eh oh ah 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 ji sor Tandur ing kapan aku